Wong tuwek nggo dolanan jare. Ora ya, sari kirung tuwa. Magel. Kowe tahu. Tahu. Yo. Hei. Be. Nang ngombor kae sing. Pelanggan. Arek Piye to gembelan? Woi. ayo Budia. Kok kaya krungu bondan to aku. Oh iya. Woi. Marhaban ya Ramadan Mas Jarwo. Marhaban ya Ramadan sayang. Mohon maaf lahir dan batin ya. Sama-sama sayang. Gek tuku parcel gonku. Marhaban Kak. Kembali. Tuku aresan ora Mbak Nurli. Ora duit-duit nis. Utang ora apa-apa. Peleter. Besok sing peleter Mas Dono. Iya iya. Oh. Roning kali iso dibendung jajan kono tekan wedi ombong pejote tali iso disambung pejote tresno ketok ning mata
yuk, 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 yuk. Lo, lo, Oi. o, e, ya, e, o, ya, o. Yuk, yuk, o, e, slow, slow, yeah. O, e, yo, so. La, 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 la. Ya, e, o, ya, o, ya, e, o, so. Ya e o ya o o so slow o alah so yo slow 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 yo la sos o yo o slow awas ya. Putri Chandramaya. Latala. Oi. Ha e o. So. Ha o. Yo. Latala.
timang perkara kaping pisan maca Al-Qur'an sak manane soleh kulono kaping awas. Iya, iya, iya. Yuk, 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 yuk.
Yo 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 yo. So. Iya. Mas Hara. Halo Mbak Feni Puspitasari. Dari mana aja lu? Boten kados padatanipun Mbak Feni. Dari mana aja lu? Nggih, saderengipun nyuwun ngapunten dumateng Bapak Hamengkugati Mbah Giono. Mbok bilih sowan kula radi randhat nyuwun ngapunten Mas Rudi, Mbak Feni lan sedaya rencang-rencang. Nggih. Transit Di ngapurane ora, Cok? Singapura ini ora iki. Yo. Nek Yusuf ki ngono kuwi. Yo, cak kok di sejarah telat ping pisan lho, langsung HPL telat. J Mbak Feni kula nyuwun keplokipun. Mana tepuk tangannya? Tepuk tangannya mungkin Kang Legah. Kang boten tepuk tangan kula dongake meteng. Duh. Yo, men. Aku tepuk tangan. Tepuk tangan. Yo. J. Tolong lagi mangkat terus ngejak uyak-uyakan. Men nganti gitu. Ih, lah kan hidup. J alhamdulillah yo bojo prusa menika marak sowan wonten laladan Tabon padha wae iki. Kene iki jane alamate ngendi ta kuwi? Alamatane kene iki Ngringen Tileng Giri Giri Subon. Subon. Oh iya, J. Dek. Derek ndedonga mugi-mugi kagem pinanganten Mas Rudi dan istrinya Mbak Lutfita. Mbak Lutfi. Ya. Muga-muga ndadosna keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pesenku kanggo Mas Rudi karo Mbak Lutfita. Piye, Mas? Seneng dadi manten yang aja seneng dadi Piye tong? manten. Piye tong? Dadi wong seneng dadi manten ki cukup sepisan wae aja ping pindho ping telu tekane Oh, ping 5. ngono. Aja ping pindho, aja ping 5. Resiko ya ndongake manten saiki resiko tenan. Iya, nek nggawa apa penyanyi Maneka Warna niki resiko. J menika pun keparengaken jumeneng. Nggih, Menika monggo, mijil monggo. saking tlatah Tanjung Sari Gunung Oh, Kidul wonten Tanjungan Diajeng Nom. Pitalalen. Iya. Wonten saking Tepus Giri Panggung. Loh. Lek ngendi kowe? Tegal Weru. Tegal Weru wonten Mbak Feni Puspita. Iya, Mas Hera, terima kasih. Lan menika alhamdulillah Mbak Nurli Ceha. Iya, dari mana? Diboyong dari mana, Mas Menika Hera? mijil saking tlatah Kepek Parangtritis. Wah. Nggih. Monggo Trenggalek ya Mas. Trenggalek. Ogoh-ogoh tah iki. Trenggalek punya. Trenggalek punya. Yoi, Ya weh. menika pun keparengaken jumeneng sedaya kita kur bareng-bareng. Iya. Kanggo tombo-tombo kangen, rumaket paseduluran warga masyarakat wonten Eladan Giri Subah menika ya. Ini subah ya. Luar biasa sekali bersama Wahya Production. Wahyu. Wahyu Wahya. Production. Nggih. Mantene ngersake lelagon ingkang gumyak no palos nyuwun sewu. Gumyak. Sik kancane bojone Rudi sing di loro kuwi Pak ya. Sing siji juragane Stan. Oh, enggak tak kira Oh, langsung iya. loro ngono mau. CEO. Oh, si CEO. Ya ke manten anyar kuwi yo an. Lah iki Oh, lawas. ono manten. Mangga ngarep omahku. Tersentil egonya. Mompior. Iya sing iya dene. Nek Nur. Iya.
Kebayakmu kirim jak Rembia. Minggiro, minggiro. Iku sih. Wis Minggiro. Nur iki wingi kangen nganggo tile kok iki dine anduk to Nur. ora kuwi udah anduk. Apa? Kelambu. Nang omah didedel ditempleke kono kuwi. Diam. Apa? Iki aku arek gambiang. Keres. Allah, tansah gandrung-gandrung. Aman rin. Malah regicikan ora wong. Je, monggo Mas. Lelagonipun derek saking wingking monggo. Ya, kanca-kanca ya gaja prusa. Ada juga Mas Ferry baru datang. Pokoknya tukang nyandropong ngomongin men. Men aku yo karo. Alhamdulillah menika tamunipun Mbak Yumi Lile Gumanti. Ya ampun. Menika pengantin jadi nek Mas Rudi menika pramune sae ya Mas. Je, menika sampun kalampani jam kabul. Sampun. Nek tengah kene saya. Ora, bojone Mbak Diono nomor 2. Aku tak coba tresnoku. Tak pasrahke ning pangeran, yen pasti jodoh ora bakal urang-urang. Mas Budi Saputra. Mas Saputra. Wahyu Production. Bintara Wen. Meni Mustia. Jarisa. Ada apa Bayu?
setunggal lakon kesayangan lumantar kanca-kanca yoga jabrusa pun berarti misalkan dening kanca-kanca Widyawati ingkang menika kepareng Danyawiji. Setunggal kali lelagon-lelagon tembang ingkang jumbo kalian swasana samangke pun aturaken lumantar kanca-kanca yoga jabrusa. Lan menika ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng kanca-kanca rekan media yang sudah hadir matur sembah nuwun. Lan ugi sarta warga masyarakat wonten ing laladan Giri Suba temtunipun lan sak kiwa tengenipun. Nggih, katur lelagon-lelagon malih Mas menika pun aturaken lumantar kanca-kanca yoga jabrusa. Mbok bilih sak mangke Mas Rudi dan istrinya ngersake lelagon nanti WA aja ya. Ketoke loyo ki ngopo lho Mas? Ora kok biasane donge ki nek manten anyar ki terus dinas trampil ngono kae. Kok wis loyo? Kurang turu apa kurang? Ya. Kowe iki tek nurung tau dadi mantan. Manten lho apa yo ngono yo kira-kira aku tak takon sing wis Takono Mas Ayo. Takono Mas Rudi, takono Mas Rudi. Cara-cara nek dadi mantan anyar kok kesel lho. Apa Anu kesel takono toh? Mas Rudi Ya sing aku ki mantan anyar Mas Rudi. tekon ki Mas Lah Rudi kan kowe wis prasaja. Sing mantan anyar Mas Rudi ki Pak Ketua yang mantan anyar. Mantan expired Mas yo Yoga no. yang mantan anyar. Sapa mantan expired? Iki lho expired Oh, iki wis iki. expired. Yo, Gus, kayak nasibe adewe pirat. Lah yo. Urung payu rat. Pak Dar runtang-runtung loro kae yo kudu sabar yo mbokmu. Lah yo kayak Barang, yo Kapan saiki. lu marang ngrabeni aku rat? Kose aku ki ora mikir perkara omah-omahe sesuk wak Ya dhewe. terus. Nek sesuk perkara lihat kiat kepiye. Jebule. Jebule. Kecurigaan. Curiga-curiga apa? Lagunya apa kita persiapkan spesial untuk Mas Rudi. Oh ya, boleh. Nika pun Widyawati ingkang keparengaken ya. Lah kowe ngopo? Yo nek MC ku tok wangun-wangune emang gak kenyanyi ngono kae MC kok teko keri. Kene iki patute. Kowe do nyanyi aku tak MC ngono kae. Iki ngono aja Mbak Teh. Iya, iya. Ya Kasetyan Jatim sak mangke katur Mbak Lalen, Mbak Nurli, Mbak Feni sumangga. Oh, kudu Bapak Pak. Iyalah. Iya, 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 iya. Iya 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 iya. Sik, teko keri kok ngatur-ngatur kancane. Kari-kari apa? Macet lho Mbak, iki mau Aja kaya ngono. Lah iya ya. Ana liwat dalan ombok. aku kurang boncengke Nurli nganggo semes. Setelah ngono medun brek ya rampung ya wis. Ya lagunya monggo, monggo. Wahyu Production luar biasa. Wah, sindene kuning-kuning ada kok kates.
tega ngebujak hatiku. Konser tah iki. Men. Varises. Penyakit tuh Mas varises. Varises dia, kok ya bocah ki cerdas temen iki lho. Rungoku varises. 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 Jeh, luar biasa Mbak Penny. Meniku langkung-langkung mbok pilih rawuhipun tokoh mahipun, mbok pilih anggenipun, keluarga ageng Mbak Diono anggenipun Rati Pesaken. Papan palenggahan ugi daharan sarta wujudan pirang wuju brono ing penggalih kula minangka talang aturipun keluarga nyuwun buming samudra pangaksami menika kawontenanipun Mbah Giono sak keluarga. Nggih. Jabang besi. Aku duwe lagu anyar. Apa iki? MBK. Ngono kae ta? Oh. Aja engko M. M. Aku wis M. do didadekno kowe. Ojo. MBK. Mas Basir ganteng buah apa yang paling manis Basir Tambah ganteng aja. Main itu bakul soto. Bakul soto. Oh bakul soto. sing lurik iki jane soto apa ketan to cah Soto. oh Enak soto. sekarang bakul sodo Iya, oh ya ampun Pak Basir sarjana persotoan matur sembah nuwun Mbak Burine, Pak Gido yang Pak tidak Gido Pak Gido yang tidak gido bakul nopo lho sing stres karak kepiye ya neh iki lho Jare Pak Gido. lelagonipun pripun menika pun aturaken lelagon malih napa pun lorot neh Singo. ayo ngger canggahku jumeneng canggah udek-udek siwur kayak iki siwur gantung Lembok kae wae sing digantung. aja mbak gantung semene mesakake Gak aku tok gantung. Gak aku tok gantung. Ya ngono kuwi soalé arep gantung Mike mati, Mas Wahya. mati. Mike mati Mas Wahya. gumen aku kocap bendalan dumuk mik modiar Jalangkung Tapi tegangannya lebih tinggi daripada mic itu. Sengit. Ayo Mas. Aku tak takon kabare Mak Ika. Mak Ika, piye kabarmu Mak Ika? Ya ampun, ada tekan kene Mak Ika, Pak Ika. Yo, Mak Ika. Mak Ika. Mak Ika nuwun.
loen Maika lah. Ya. Maika loen. Iya. Pak iki nek ngeten iki kebangetan, Pak. Iki kok ya gajah mungkur tekan kene tulung. Allah banget. Nur, Ya Allah. ngerubuhna YouTube Ya Wahyu. Allah ngejo glundung. sah. Kowe ngerti ora unine Nurli Bibo? Mestone otok-otok. Lah, Mosok Nurli mengkurep unine. Apa ya, Mas? kuwi nggon ngendi? Oh alah. Oh, copak. Copak. Apa? Ayo di. Kawan pasang meneh Mas, besok Mas. Ya, matur sembah nuwun. Ya ampun, janes kaya batih dhewe ya, Mbak. Rot. Nggih. Apa? Apa tah? Oh iya bisnis. Kepo. Kepo. Meneng wae. Ya Allah. Sing siji nganggo. Ngateko sayang, ngateko Sing sayang. siji nganggo. Ya sing siji. Nek semene kira suster ngesot. Lah, Kursi roda kebanan. Ayo ngadeg. Yo. Ya. Kan lah pengarine jodoh jomblo. Ani. iki sekti lho iki keris. Iki magut suro. Ah toh. Kerismu lek jamasi ora? Apa tetep aku sing jamasi aku? Aduh. Iki lho iki apa ya nek Magut suro itu Magut hampir ki bulannya meh, suro, meh, Mas. meh. Meh. suro. Iki gaya kurung yang Gusti, salat rambut magut. si Nurli numpak angkong. Iya, gak pindi sing sikil di sing sandal cah. Udah. Sepatu kuda. Ya ampun, Gusti. Dukrak. Ya ampun. Ya, oh, ya, salto. Ya. Salto. Ya. Nah, jirolu. Kok ya mak gelir ngono kuwi mau ngendi ta? Rot. Rusak nike Wahyu. Coba nek aku, yo. Eneng tenan nek nganti sandal kuwi kok bubrah. Coba ya aku ya. Tenono. Jirolu. Ya. Kowe pen kene tak gawake sisa suro. Yo. Manam jupan. Kowe. Aku ki ngenteni ngene. Ayo. Kekuatanmu. Ayo. Ayo tengune Tanjung Sari. Ya. Coba. Biasanya nek rondo ki sekti. Ayo coba. Aku redaki bae aku. Yo. Coba. Ayo. Ayo Mas, aku digamol nih dong. Oh. Ayo coba. Manam jupan yo. Yo, sudah manda. Ayo. Gak sing apik. Aja sembrono. Banget ora unine. Ayo. Ya. Rapi. Ya. Kula nyuwun keplakipun. Yo. Masuk zaman dah lepas sensor. Yo. Nggih. Wah, apik eling neh. Wes. Ikling. Ngene iki terus nek urung enek Coba. musiknya ra kena Ora obah. kena mandek. Ora kena obah. Ora kena obah, ora kena mandek. Kok sik maju sak langkah coba. Jirolu. Iya. Kok mureng? Aku isih urip. Radio. Ayo. Syukur. Sah. Masa ya apa ya umum saingane bojone Radit tundan jimatan. Kaya umum, Sah. Ayo terus Gusti. munggah goro. Kenapa kau tak menikahiku? Iya. Ayo, Uya. Padahal Ayo Wang Sulono. tiwas gedun ke BRI ora mudun. Lah kon arak mudun kepiye agunan luwe gek. Gusti. Ya Allah, elah. sandalku lho iki. Ya manek kok, Jamak Pak. kodo neko karo aku. Gusti Allah Peni. Iki gepura perwa dadi tepos ki kok yo nglintir tekan kene to, Pen. Ya ampun. Oh, ngene iki. Lho Nur, kok brosmu ki ana tulisannya Muhammadiyah to, Nur? Terus ta iki ngene iki to, gek tanganmu ngene iki. Coba. Ini ki, coba Ngene ini. lho. Ini. Nah. Coba.
Ya siji. Nah. Laku. Ora, adewe kan wong papat. Rot, Hei, adewe kan wong papat. papat. Kuwi jenenge Punokawan. Punokawan. Nah, Hmm. ayo mar kene mar. Nek kok Semar to, Mbak? Lah piye ta Semar? Punokawan kan apa wae? Bu, nek ngeten iki kula tak tanglet. Buta terong napa Semar? Buta terong. Oh, ngono. Mulai nesu. Oke, monggo. Kasih jalan. Kasih jalan. Men laku le mulai tekan gapura semanu. Wah. Selamat datang. Kose, Dian, tese nuli ana mereke. Bukan di sini apa, Rot? Gusi. Apa iki? Ayo cari Gucci. review. Review. Parfum. Allahu alam. Lan. Apa ini? Kok langsung nemu kayak mana, Rat? YouTube ra iso disensor ora duduk-duduke. Dia nyuwun ngapunten, dia. Kuwi panjangnya piro, Mbak? Sari rapet tah iki. Gusti. Cah pengrawit do lemes sang antek nyengep lho. Dek iki apa? Yo, Gusti. apa kuwi? Oh, Sialan. nek penyanyi mahal ki gawan-gawanane apa? Apa kuwi? Obat belek, Mas. Semelang kena bleduk. Adekno kok arak karo Radik yo. Gawane obat Kuwi belek. udah obat belek, Rot. Apa? Sangat gede. Hei. Gusti Bu, Bu monggo ingkang ngersake sapi lemosin kena catrak mriko ready. Monggo Bu. Gusti. Gusti Allah. Mas Radi aku wis copot kabeh. Allahumma lakasumtu. Radik ovariume wis anget. Iki. Rahimku wis ngetik. Gusti Pan. Wes ayo do tembangan, Cak. Iki. Ayo. Wes. Ya, lagunya apa? Dari teman-teman belakang, monggo. Ayo, Miss. Aku wis sumuk, Miss. Manut. Penyanyi stres do ditanggap. Tinggal teli di langit. Asai. Wes masih ning nasibku. Vita. Aku ditinggal bojoku. Awak mengimo tansah kelingan. Turu ijen pikiranku melayang. Jegrek lah.
matur Bapak sumangga menika pun lorot rumiyin cekat kancane ceket mangeti wekdal sansaya ndungkap dalu nggih. Sumangga 3 2 1 yo. Tak dah. Iya. Malik. Apa wis ora kelingan sumpah janji umum marang aku sinek setintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku.
sembuh asem. Welo dek geramang. Ayo Pak Kidul. Ayo yo. Sembuh. Urung ding. Pisan kas Mas yo. Yuk.
e yo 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 yo. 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 Woi. Dia kapitan saya. Yo, yo, yo.
Satukan mereka. Yo yo yo. Iya. Yo yo yo. Awas. Kula nyuwun keplakipun. Iya. Iya. Putri Chandramaya, Konduryo.
ora ngira ekosli ramu ninggal jadi latrase Cobyak Pramanudya alon yuk alon yuk bangsa kerja Rasulullah Greler si rupa mitaderi sang raseksa anggep braka muntap sarawi lumampah ganyak sang paketan penjatan samulat
siwat sanggo mangsa mangsa bajah kasulayang gemprang-gemprang anak bang angloler si berupo diri sang rasekso anggebrak mutap-mutap sang paketan bejatan sebulan bergu jiwat sang mangsa mangsa bejat kasulayang aku rati konco
ngapa torot lur. Kandani kondur. Mas manten, Mbak manten. Dumateng Mas Rudi dan Mbak siapa? Lutfita. Lutfita Ranurli. Lutfita di lumpia. Lu siapa? Lu siapa? Lutfita. Lutfita. Nganggo lut, orang Lovita. Oh, iya, iya. Lutfita. Ya Allah. Mas Jarot. Halo. Nek dijak salaman ngene aku dadi pengen dadi manten. Nggih monggo Pak. Jo. Ojo. Ojo dadi manten dhisik. Ojo sih. Ora. Nek kanggo Mas Rudi muga-muga ya langgeng. Saiki nek ya langgeng Pokoke iki. tekan kaken ninen ya Iya, Mas. beda karo kancaku kulon kono kae. Toh, tapi ya. Lah iya, putus nyambung. Penny. Mbak Lutfita kayak aku ya. Apa? Apane? Menik. Yo, kowe kan menok-menok. Gua kuwi rahasia aku sing dibisiki. Gumeni metune. Pameri. Metune iki Mas Rudi nyoreo. Iki karo bisi Ica. Iya. Susu nek tingkep tuh tanggapan ngono kuwi jare iki. Awas Toyib, awas. Aku ngket mau ngopeni Bang Toyib. Mbokne kena pecute Pak Yanto. Ya Toyib Allah. Toyib. Ya Allah. Digandeng no Mas. Mbak nah. Kayak aku dek nom. Digandeng Mas Kamen. Digandeng Mas Kamen. Iya ngalah. Kowe kok anggo kelambu, kok ora diseneni ndono kowe. Kok kelambune tok suwek-suwek. Iya. Gajah berusaha. Waduh aja bengok nih. Petian. Sekali lagi. Ora gelem. Ayo Mas Radi. Asoy. Ayo Mbak Gembala. Sembuh. Jarot dengan cubit-cubit aku. Kalau berdaya model baru banget mau. Hati-hati di jalan Pak Gido.